Pergi, Pak. Jam pergi, Pak. Apa? Tumpah tang 8 go, Pak. Tinggali lagi ya. Tinggali. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira umbah-umbah. Ngumbahi kami cak ndut. Enak cece. Iki. Cak yo. Pak montor bisa. Kita mana beri montor. Kono. Tantani karo mlaku yo. Kalau cece. C. B. B. Mbah. Abah kadi. Ayo bah melu bah. Yo tumut. Teng lepen mbah. Pripun, Mbah? Mbah. Boten. Ten go sikat rong. Yo wes yo. Mbah ya. Yo Mas Duta. Sak ndite. Sak ndite mbah. Laku iki go semetan. Ya, sedek gede ya, gede nek kali. Gede. Mbah nek kali. Lah ya. Itu ngirim sarapan udah yo. Apa nanti buat dia saman? Oh. Wih kena nyikat itu kok. Wih kok nyikat. Kok. Soan saya kambimu. Kambimu soano nisar he. Ya saan kulon nisan. Gambah ya. Sama takbir. Kuning aja. Dan ora rabi nontit. Anak sing ngumbah nih. Boh siren sarapan ya. Sarapan, Boh. Oke. Lebih saya mah nih itu yo. Langsung giran toh, iki disok sing resik tok ning kene langsung. Tok ning kene iki. Tok ning kene. Kami disok. Nek sing pake lah ya. Beh. PP mahku ngusuk jimuk garing. Kok PP nggonku kono. Bah boning banyak. Dan bening pol.
Wes e. Sing resik nang kono pisan dah, tok endi yo. Kene yo. Oh. Kok lumahne kene ngono. Kowe kok girah resik langsung kok? Wis mari tadi. Tok endi? Wah, kaline iki. Kali kulane pik girah iki. Pirang dina ra kok mbah iki? Kowe? Samplok-samplok ning watu. Blok-blok ndang resik. Oh. Ngancani cak ndit iki. Kelasnya ceblok ya HP ini. Bari adus mending. Bari adus. Oh ya. Nah, ayutan. Gerem nih. Katok barang. Dewi. Tak ngabit. Aku katok. Berarti anak sasi loh ini. Enak. Si keluar. Disponsori karo Indomie. Indomie goreng bantrote.
Berubah ya. Mau. Iki Candut terpantau CCTV cara aruh tak video. Pak De sak jam saya naik Candut yo. Kurang luwih sak jam yo. Mbah-mbah. Sak jam kurang seprapat paling. Romari. Mangan sik, Cak. Lali ranggo banyu ade. Lali ranggo banyu. Banyune iki. Tit. Lali ranggo banyu tapi banyune akeh kene. Ayo. Pas jan grojokan Banyuwangi. Ayo Candut, marahin Candut. Candut. Kata-kata hari ini Pak Dut. Senajan awakmu mbah-mbah dhewe iki urung duwe bojo piye perasaanmu? Perasaanmu piye? Lho, bojo guyu ora perasaanmu piye? Pengen aku pengen ndang rabi apa pengen ya wis dhewe dhisik ngono lho. Awakmu dhewe sik. Berarti mbah-mbah dhewe ya. Lah gondelmu endi sih, Cek? Beh nyapa? Alek. Rambutmu ada apik nganu tau. Bleaching ya lho. Iki monggo sing purun kalih Candut ya. Angsal nih. Mak lho, purun ngumbahne maksude. Iki maaf ya, guys, sementara aku ora tek ngetok iki karo video engko ning kali videone HP-ne sekel. Dekene ceblok iki yo. Wah wangi ya meneh. Disponsor oleh bom. Kowe ora oleh meledos. Karo Indomie goreng. Wah, adem ayam. Sejuk. Montore Pusiren karo montore Julut. Kowe Candut. Kowe Candut getne Candut. Kurang. Oh, sing kirane nganu rasa diumbah Candut. Nemen kok mepel kok. Semen e. Oh, pas zamane bangun sama ibu iki. Halo. Kan Pusiren. Pusiren ini bojone Mbak Debra. Pak Yume ya. Gua apa nganu iki? Digaji ae. Oh ngono. Diapek-apek kan. Diapek-apek gek tak wangi. Iki wangi sapa video ora nek video. Cak nganu guys. Apa sih? Wah, sikate kenter. Dia ki gore enggak ada.
gerit. Nah, ada renang soger. Pas soger pol tenan. Banyune. Jatuh. Oh, itu lagi. Orang itu enggak ya. Ini pakai enggak? Kepala api-api lho itu. Waduh, gua. Adem. Soger tenan. Saiki jam 11:30. Wes dong kono tak kira yo. Kok kira? Oh, tok kono. Ono lho dhuwur. Ora ra. Kira ora. Lah. Wes ndang kurang loro iki. Jet main iki. Alhamdulillah, meh mari. Tak sabune. Gerek kuwi tok e. Pas yo, ambil loro. Pas. Tak ditendikan dikit yo. Barang. Orang
cor-coran. Alhamdulillah sudah selesai. Sudah selesai, guys. Alhamdulillah sudah selesai. Kesel bae, Babah. Mari. Kak itu mari ganteng kayak napi. Siapa dia kalau bukan Candut? Monggo ingkang ngersakaken Candut angsal hubungi kula. Sing ikan betah mantu elek-elekan kabeh hubungi kula. Nggih. Alhamdulillah sudah selesai di Candut. Yo. Kayak tengah ya. Kak, ndang, aku numpak sih. Bingung kok. Aku juga numpak kok. Ya, tak macun Wes aman. Pulang. Yes? Yo. Ngambung nih, Bos. Alam ya, Asbit. Yo. Sopir sas. Ya, sopir sas. Kok ngaret namanya yo? Hah? Kok ngaret? Yo. Kalau mari-mari Iya. itu perjalanan pulang. Pulang ya, mari ya. Baba 2 jam aja. Gimana yo? Selesai. Rumah Pak Kadi. Kok PP kene santit mana? PP nang kene sampai nang kene ngisor dhuwur bek. Anu iku. Ini aku pegang. Mas kene. Wes, tuh. Selesai. Alhamdulillah sudah selesai. Langsung di PP. PP neng pagre Pak Rete. Kita deh. Kojok lali. Engko udan. Susah lali. Halo. Sepil-sepil jalannya menuju Mecece alias Bik Saima kae. Monggo yang kang ngersakaken obral murah 5.000 angsal setunggal. Wes sak pateni. Wes kae. Iki meh pikira. Pikira wong mbuh nek ndi enak mbok. Bik. Pikira. Oh, tak kira sawah. Kira turu. Pak Pelan turu, Bek. Pak Pelan turu. Oh, Pak Pelan turu, Bek. Wes mari. Wes tit. Pun kula akhiri nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.